dan tok tong tang tok tang tung jentung tong tang tok tang tung Mas kok manut mentok ning awakmu witekno kanca wis kanca plek kok ngerti kahanane aku modele kaya ngopo wonge setugel napase ya mung cilik cangkemmu ndandung-ndandung tok ya ora jangkung-jangkung tegese ke dulur kene kabeh gen ketok regeng oh ya Mas Uncek sing ndi Mas Uncek sing ndi awakmu lek joget kepenak kan dulur kabeh do seneng to nyang Pacitan lewat desa Banggel oh artinipun lajeng Pak Tukijan bengi iki nanggap lawak setugel dugel kayune manggis terus senajan setugel sing penting kan manis kok ya iya kok ya tenanan kok ya heeh pancen ayo tena nggih matur sembah nuwun aku megap-megap masak ditoto dhisik napase Mas ditoto ketoke cilik ki wis umur barang kok wong kancane entek 1000-ne lho ya aja ngono awake dhewe kudu semangat semangat kados beliau Bapak Tukijan iki semangat banget Mas ora gedeng iki katwingi wis acara dimulai iki mau rupian-rupian wis gawira nanggap campur sari terus nanggap apa kuwi jenenge Krawitan. dangdut terus awan mau Mas mantenane ya luar biasa sindene papat cucuk lampai telu penyanyine loro boyo kandhane ora gemen-gemen pancen Pak Tukijan ngono ora protokol iki ya gur siji oke iki lho Pak Tukijan ki piyayi sing pengen pengen rezekine sempulur iya kados Pak Tukijan lah kok iso bengi iki kan nekake dagelan loroe cacat kabeh lah kok iso ya Allah pucet aku protes karo awakmu lho kok iso protes sih protes lah aku kok kono Pacitan rene wis bengi iki dagelan wayangan derek Mas Girit lho mosok aku mbok cacat-cacatne lah kowe kaya ora rumangsa cacat yen aku genah cetha dedekku kurang kowe dedekmu etuk iya terus mripatmu kan kira asem iki ke ora kira iki ke ora kira jenenge gareng kan kira to ya kuwi biyen mripate kira tangane ceko saiki ya ora kira to saiki ya kuwi nonton Mbak iki ya panggahayu kok ya cakene kira ya ngerti wong ayu ya genah ngerti duit ya genah oh ya Mas Ucek nggih kagane iki sowan Pak Tukijan wonten ing laladan Platang Rebet Jambon Ponorogo Jawi Wetan Jawa Timur Indonesia ya Mas Gareng sing wis apal kahanane keluarga besar Bapak Tukijan coba tenan iki nggih namung derek ndedonga Mas ya Mas Gareng muga-muga anggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan slamet donya slamet akhirat sakinah mawaddah warahmah amin amin Allahumma amin awakmu yo donakne Mas Uncek uga awakku dandase yo kabeh ndas awak setugel kok ndongake ora ngono awakmu yo gelem nyenil biasane piyayi-piyayi sing kados jenengan iki Mas Uncek iki nek dongane mesti mandi insyaallah dongane insyaallah mandi insyaallah nggih wingi tangga kula wah Yai sepuh lara banget kula dongake nggih alhamdulillah terus bablas Mas Uncek pas oh, awakmu lho paling ora ke tak gugu omonganmu lho paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho
Boyo, dukun kok setugel dukun cabul apa kowe iki? Teges kero tenan kowe iki yo. Tegese awakmu ning kene iki ampek duwe omongan, kuwi bedane digugu karo wong kene, ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya Wong tuwa ngomongi rong karuan gugu kok cah cilik omongan digugu. Kowe iki tuwekan apa? Sik to, tegese pun sewu lho Mas. Tegese awakmu ditanggap rene enek Mas Manten, enek Mbak Manten, ya beliau Pak Tukijan. Pak Tukijan. Iki nek tasakuran iki wah ngono melu ndonga ngono lho. Sak ora-orane iki jenengan iki ndonga sepisan bisa pempindone bisa mangku sing kagungan dalem. Mangku sing kagungan dalem. Ya tegese iso. Wah, iya mangku. Kula ndonga. Heeh. Saged mangku sing kagungan hajat to. Iya. Aku kok dugel tenan apa piye to? Tegese Benar ora? Ijan niku. Tegese ke nuwun sewu lho iso nglunggone beliau Pak Tukijan iki lho awakmu ki. Lah Pak Tukijane po lempoh. Kumpulno. Oke iki lho. Pak Tukijan karo ibu kan wis ora gemen-gemen dono Dria. Ayo bung iki bareng-bareng diumbulne. Nah, diumbulne. Weh. Layangan po. Tegese ke ora ngumbulne ngono, tegese ki iso njunjung niku Pak Tukijan iso njunjung. Wong aku dhewe mlaku rekoso kok njunjung Pak Tukijan. Iki gagasan to kan. Wong aku mlaku dhewe munggah panggonge rekoso lho. Lho munggah angel bener, mau budhe to. Angel bener. Ngrasani. Tegese ki awake dhewe ki melu ndonga ngono lho. Oh, melu ndonga. Melu ndonga. Mudine sapa? Ya Allah, ya angel, sangel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Aja ngrasani Mbah Mudin. Lah enten apa to, Pak? Medeni. Lah kok medeni kene Mbah Mudin kok medeni? Lah Mbah Mudin ya wedi to, aku wedi. Kowe ora wedi karo Mbah Mudin. Lah ngopo kok wedi karo Mbah Mudin? Oh, kowe didusi terus di ora wedi karo Pak Mudin. Lho, Mudin iki gaweane apa gur ngedusi mayit tok. Terus gayane Pak Mudin ki apa? Ya kadang ki ya ngimami salat, ya kadang ki ya kerja bakti ya. Kadang ki ya Ngapa? nyasinke. Ngono kok ya paling ora ya dongakno mantene dongakno. Ya dongamu sakinah mawaddah warahmah. Ya. Aku ndonga ya mung setunggal mawon. Muga-muga ki dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Amin. Yen gelem nampa kekurangan iki insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa bakale ya cilaka. Mas Gareng. Sik aku makili kanca-kanca, makili karo sing kagungan dalem ya. Makili kanca-kanca ki rasan-rasan. Mas Uncek ki daleme ngendi to? Mono coba Mas. Dadi men pirsa men ngerti nanggap iki ben nek tindak ben mampir. Yen ki asline ngendi to Mas? Kula asline Karangpandan, Pak. Oh, Karangpandan. Nggih, sak ngandhapipun Tawangmangu saking mriki. Nggih wis rabi sampean, wis keluarga ya? Alhamdulillah sampun wonten wanita keblinger, Pak. Lah, kok keblinger piye? Lah ora keblinger pripun wong ngopeni setugel ora keblinger. Aku ya takok. Piye? Apa? Kowe ya duwe anak. Ya alhamdulillah Mas, sampun. Anakmu pira? Loro. Lanang kabeh. Wedok lanang. Wong ya wong to. Ya duwe kok kere. Kese anake sampean ya wong to. Anu kirek, Pak. Iki yen pake jero iki. Yen pake iki takoke jero. Tegese anakmu ya wong lah kuwi lho. Ya tegese ki awakmu iki jalma kang tinitah urip ning alam donya Mas Uncek. Kowe dititahne duwe pasangan dhewe-dhewe. Oleh bojo ya sing ayu moblok-moblok. Alhamdulillah. Awakmu ki ya duwe anak. Ya duwe to Mas. Ya wong tenan. Ketek. Ya wong, ya wong kudu bersyukur. Dadi adile sing kuwasa pancen ngoten niku Mas. Adile sing kuwasa sing ngoten panjenengan diparingi ngeten niki mboten sangar sula, mboten sanu nggih, malah bersyukur. Jenenge nggih jenenge manungsa mung sadherma nglakoni, Pak. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu.
kuwi kagungane sing kuwasa awake dhewe pun nglakoni. Nah, leres menungso iso selak. Kira-kira jenengan Mas Gareng. Selak to, wegah. Nek Mas Uncek iki nek pomo piyayine ra didadaki ngene iki mestine ora kasrawung kalih kula jenengan kira-kira. Mboten, umpamane kula gedhe dhuwur. Wah, kula rekoso, Pak. Lah kok iso? Alah, ora nggo rayan sinden aku. Awakmu ki ning PD lho. Awakmu ning PD lho. Wong iki PD sik melarat elek pikir keri. Dadi Aku umpamane gedhe lho, Mas. Aku iso gedhe kuwi kaya Pak Gurit ngene iki lho. terus Ganteng ngene iki. Somben gedheku. Nek ketok-ketoke awake dhewe ra ketemu. saiki umurmu pira? Aku Aku kelahiran 2015, ini 2026 hitungan dhewe. Kok iso nemen? Lah kok somben gedene kuwi lho. Wong saiki gawe sakmene kok ya. Mas Ucak, liak-liak waton kecandang. Ya, Mas Gareng, oke. Awake dhewe ya ora ijen. Tenan awake dhewe ora ijen. Ya ora ijen wong rombongane ya akeh lho. Tegese rombongan nyu napa iki? Madya Laras. Nyu Madya Laras. Tegese awake dhewe iki lho gojah karo ngene iki ki ora mungkur dhewe enek seniwati enek dulur wedok balusi tabrakan. Mas Gareng. Betul. Awakmu pengen kono? Ora Yakin? aku pengen kono. Walah malah ora urung neng ati loro. Lah kok iso kok karo Mbak Lusita Brahman lho priyine karo cantik lho. Termasuk kondang dadi sinden sak Ya Indonesia. kondang sinden ayu. Aku bebojan karo kono alah nyengkake nyawa. Sik to. Lah kok iso Mbak Lusita Brahman paling tidak satu malam wis jelas ketok. Jelas. Paling ora amplope ya pira. Kan yo penak upamane awakmu ra kerja, enek omah iso oleh hasil saka wong wedok. Iya ning ati lho. Wong sing lanang elek sing wedok ayu. Terus dongane yoga-yoga kanca-kanca tangga teparu mesti elek. Uceke kapan modare ya. Ngenteni rondone. Yo kuwi lho. ya ora ngono to kabeh kudu bersyukur bene awakmu iso cethuk karo Mbak Lusita Brahman. Lah iki dijodohne kali Mbak Lusi. Nggih, monggo Mbak Lusita Brahman jumeneng caket kalih Mas Uncek. Nah, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho. Ora melu-melu sing gawe goro-goro kowe ora melu. Lah mau jarene omong, ning mburi omong. Ngomong alah lek sindene Madya Laras aku rasah aku la ora Lusita Brahman ora. Meneng ae. Lah iya to. Ya saiki tak tekakne to ora saklitah. Mumpung petuk ning kene kok. Oh ya, mumpung Ambok tekake. iya Tokno wae sampe tak mati dhewe. tegese iki Mbak Lusita iki bene ngadeg caket karo awakmu ngono lho. Lek ditekake ngene ngono lho. Iya. Monggo Mbak Lusita Brahman. Sepati Mas. Ya. Lucy Brahman Ponorogo. Monggo Mbak Lucy aturan minggat wonten ing panggung Ya rada-rada mau jarene kerai. Mas. Iya. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu tes ditambahi Mas. Wilujeng dalu Mas Gurit dos pundi pawartosipun rak nggih. Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Semanten ugi dulur lanang Mas Gareng rak nggih sehat. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Derek remen dalu niki sowan wonten dalemipun bapa Tukijan. Ana parikan le. Tuku wajan kok nggih goreng sega. Bacot. Pak Tukijan piyayine lomo. Alhamdulillah. Tuku wajan kok dikiter wedhus. Pak Tukijan piyayine bagus. Amin. Oke. Terus Saiki genten
sampeyan parikane apa? Tuku wajan menyang Kediri. Aduh mentole, tuku wajan menyang Kediri. Bapak tuki jan muga-muga akeh rezeki. Amin. Alhamdulillah. Lek Pak Dalang Mangan Jepang neng Kutha Pati. Alah kok aduh menu pancen. Tuku Jepang neng Kutha Pati. Warga masyarakat Platang muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Mak enek pari kok dipangan tikus. Apa kuwi? Ana pari dipangan tikus. Bokonge lusi kok disosor wedhus. Iki semene wedhus. Apa? Trowelu. Awakmu lho, Cak. Aku ora wedhus. Aku isih cempe kok. Isih anakan kok. Isih cempe. Awakmu Aku yang gumono Pak Tukijang iki. Ngapa lho? Jarene aku ne anu Mbak Lus kok bintang tamu nih karo Mas Gareng Pacitan. Wis adik kula nang cocok. Dalange Ki Guret nang cocok dalang ganteng gede dhuwur. Aku gak ngerti lek enek tuyul teko kene. Golek bintang tamu kok ra imbang apa Pak Tukijang. Aku sing wedok gedine kaya sapi. Sing cilik kaya tuyul. paling ora ya kaya kudune ya imbang kaya awake dhewe ya. Paling tidak nuwun sewu lho Mas Gurit. Kula ki lek kali Mbak Lucy lek bengi-bengi tangga mateng mriko andum katresnan lho. Nah, andum katresnan serasi. Umpama panjenengan rajane aku ratune. Disawangan yo serasi. Umpama bintang film jenengan Anjasmara, aku ki ya dadi Desi Ratnasari. Ya. Genti karo kono jajah Desi Ratnasari kentut tawon kuwi. Lah kok iso lho? Lah Desi Ratnasari bangke nawon kemitke nawon kebo. Lek ndelok saka ngendi? Kaburi. Lo. Piyai Ponorogo. Kok iso. Ngene iki Iso kok iso. Jane ra tak kapak-kapake lho. Sing golek mlempang lho. Lah jenenge Lucy Brahman kene sapi aku lecong kok. Dianake yo mencelat. Ya paling ora ya kaya tandhaku kuwi mau to ya. Bengi bendina karo Mbak Lusita Brahman. Awake dhewe ya yo ya nek kono andum katresnan dibaleni nek Cocok serasi ngene. Nah. Lah sing lanang ganteng sing wedok bagus. Iya. Walik. Nek sing lanang piye mau kok sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing lanang iki apa banci po? Sapa sing muni? Kono mau Kapan kuwi? mau. kok ya andum katresnan kaya awake dhewe. Amor iki melu utekku dadi setugel Kandhan kok ya. Gila. Wik walat. Ini aku lho jene. Lah nek Ngomongi sapa aku gedhi? Ngomongi sapa aku gedhi? Sapa sing ngomong aku gedhi? Aku ora ngomong Sapa? Aku ora ngomong gedhe. alah enek jero omonge. Alah lek lulah silus ki bulus ki busi, gedene sak sapi, abuh gede awake. Iki ngomong Rasane ngrasani Aja tumbak cucukan. Lah ning mburi kuwi lho arep munggah reng-gareng kaya ngono semono gedene kok arep dadi bintang tamu pindah tuting. Muni ngono. Iki Aku kapan lah aku ngomong. alah mau bisik-bisik ngono kuwi mau. Lusi kuwi jane omahe ngendi to kok gedhi men bokonge. Ngono lho. Kowe muni ngono. Kowe muni ngono? Ora, Bu. Lah bojo muni omah gedine orang aku. Kowe kok muni ngono? Ora, Bu. Kok bocah cilik kan karo. Oh, waduh karo Cari sapa kowe jenenge? Aku iki ngomong gedhe iki sapa? Malah ya omong sing nika-nika nang. Alah munggah panggung iki lusi ke panggunge horek kaya lindu. Kuwi jane omahe ngendi to reng-gareng. Lah aku ya tak duga. Iki lho bocahe. Lah kok bojo gedhe sing ngomong gedhe sapa? Oh, bales denten. Oh. Bales nang tangane ora gitu kok bales. Ya sagedokku no. Wong kok ya piye wagah kalah lho. Aku no jawel kene jawel sagedokku. Paling ora Piye? paling ora kaya awake dhewe. Paling ora ya kaya aku to, Cek. Paling ora karo Yulusi, Mbak Lusita. Kula wonten dawuh Kang Mas. Cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Inggih Kang Mas, dangu mboten pinanggih.
Ponorogo. Ngene iki. Iya, ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang rai ya karo rai. Jajal awakmu lho. Umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur, kek bojomu aku. Lah iki lho. Montone iki dhuwur iki lho, iki lho. Raine kene dhuwur. Raine dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki ya rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok ya. Mbok bayangane gedhe dhuwur. Lah ya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Direni. Apa mencap-mencep iki nyapa? Kok gila ta? Gila Kandhane. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di-circle nyang iki. Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Lar mateni aku to. Peh aku kok kulonan dhewe lho. Geser tugel lar mateni aku. Ya omongmu dhewe kok mburi jere Kapan aku ngomong kowe? ya mau to. Aku mau gur munyer tok ora ngene Kok iso ya. aku sing dideleng kok tari sing kiri-kiri. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Ki lek ngene iki arep tak tumpakno bojo iki ya piye wong sakmene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya anak ya. Lah kok iso bangga? Aku anak lho. Oh, arep muni mimik ngono ta? Arep muni mimik ngono. Tak gecek menggon Anak terus mikno. Ora oleh iki miming iki. Ora entek iki tak Pak Tukijan. Kok iso mimik Pak Tukijan iki lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho Mas Lah iya. ajur. Oh iya, mimike Pak Tukijan. Lah modele wis kaya galon lho. Asem. Kuwi ora kaya galon cek. Masaku kok ya. Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Aku Gentong. Seneng. Boyo gethong. Ben klempok. Wah, bak uget-uget tok ae mesti. isine wing nyamuk tok nek jero. Ya. Mbak Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Dalu niki mirsani piyai Krebet. Jambon. Demenake Platang. pelatang. Platangan. Platang gitu. Desa Pelatang. Platang. Dukuh Pelatang Desa Krebet ngono ya? Heeh. Ya. Nggih. Platang. Platang Desa Krebet Kecamatan Jambon Kabupaten Ponorogo. Piyayine sayuk rukun. Piyayine budaya. Wah, budaya sing bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu. Teman-teman YouTuber nggih kuatas Ya, rawuh. kanca-kanca YouTuber. Nggih, nderek ndedonga, waduh luar biasa sukses pokoknya pagelarannya Pak Tukijan. Amin. Ibu sinten asmanipun? Ibu Atin. Bu Atin. Oh, Bu Atin. Apal aku ya apal. Apa wis ngerti kowe? Bu Atin to? Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku urung roh lho. Awakmu wis ngerti Bu Atim? Aku Heeh. urung. Tapi Bu Atim mang nyuwun sewu Pak Dalang Mas Gareng. Bu Atim ini ngefan banget karo Mas Uncek. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng. Sak kronco Mas Gurit diparengake kondur. Demi Mas Uncek ora pareng kondur. Saking tresnane. Tenan saking tresnane. Tanggap meneh. Sesuk arep nggih cetek geni. Kaya ripian kayu itu. Gel meneh. Aku yang gumun lho Reng. Lah Bojo Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur aku kalah. Bojone, Mbak? Bojone niku gedhe dhuwur kula kalah ning ndi digonceng bojone aku sampe walah cek bojomu Pak Ayune kaya ngono mbiyen oleh kowe apa mendem aku. Sik to, upama kanca seniwati iki sing sing pas sing ndi? Kira-kira sing ora neng gedhe dhuwur pokoke sak mbak tari iki sak gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumon aku. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umukno. Aku goncengke pite ra nang mburi lho aku. Gonceng pikir ora ning mburi. Lah ngendi? Tikane ngarep ndelik kuwi. Aku yang gumun. Lah pit metik aku nang ngarep. Terus aku madhep nang mburi. Terus Lah aku ra wani apa-apa. Aku anggere arep nesu. terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah-tengah. Tapi nggih putrane ganteng-ganteng. Alhamdulillah. Putih. Aku yang gumun lho. Dek iki Adile sing kuwasa pancen niku. kok putih ngono lho Nggih, anak nggih, yo nggih, ganteng-ganteng nggih. gedhe dhuwur. Lah. Nurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya panggang ganteng-ganteng.
Kok iso? Ya ngono ta. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu kene ndonga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu kuwi dijabahi Gusti Kang Maha Agung. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klonthing? Ora. Karek kuwi nangis kok. Nek aku ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Disuruh tanggono aku ikhlas sampe. Wis malah ngenteng-entengi gawean Mas. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki apa? Lah piye to bojo dakoke ya ora oleh. Lah wetenan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kok ya bojo sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem oyotku meh disebrut. Wonten dawuh niki kula mboten ngertos karemane piyai krebet niku napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng sing sok serawung lawan kadang-kadang ini mesti apal. Di voting Mbak Yu, sebelah sana mintanya apa? Oh, nanti. Ini ada request dari tuan rumah Mas Ucek, Mbak Lucy. Nyuwun petis manis. Kalih podang kuning, kalih Joko Mlarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Bapak Tukijan petis manis. Ya sing enek bawane to. Wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus kene. Nah, gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng Mbak Yu Lucy. Ya seneng. Abot bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, nggih. Ya, Nangge guyub rukun. Iya. Coba aku sik iki. Ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh iya. Bar kene terus Kene. Nah, monggo. Ya. Ya Mas Unce. Nadyan muju temong peksi Jan motan kena kinira Mbak Lucy, Mas Gareng. Jebul suaramu penake ndak umum. Kandhane kabeh padha seneng nang awak. Aja kae kaget ngono to Mas. Ya ora aku jantung seneng. Ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki ya. Wong lek kadung seneng ki ngantek mumbul, ngantek senengku ya kaya ngono kuwi mau ya. Semare tratapan to ya. Golek panganan sambah nang mengameng wong. Agawe ta aku to. Lah ya kan perjanjian to. Kan perlur. Kan perjanjian to. Bar kene terus kene, bar kene terus kono. Ngono lho. Mau bar kene. Heeh, terus kene. Monggo. Bar kene terus kene. Monggo. Deneng aku meneh. Lah iya wis bar kene terus awakmu. Dilekasi saka kidul mau. Oh nggih. Heeh, ya lanjut. Agawe taline bronto Ora ya ora ngiron ngandani kok. Kira iki lho kaya ngene. Jan yo jan motan kena tikinira. Senajan wujude kaya ngene suarane jan endah apik. Bathok bolu isi madu. ndut neplok kowe kuwi ae. Batok bolu isi madu. Batok bolu lape lambakane iki si madu kowe isi ndut. Oh ya, Sletong. kaya ngono suan cilik suarane ngalahne sinden kabeh sak bawira. Tenan dalange kalah kok Nah, iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh. Iki lek ning radio mesti dikira piyayine gedhe dhuwur. Heeh. Kandhane. Monggo Mergo sound sisteme NRS. Apa NRS? sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo. Lah aku iso teko kene nya apa? Lah ya perjanjiane kita awal kan sudah ditentukan. Bar kene terus kene terus kene. Iso tiba aku meneh. Iya tau kok ya. Monggo. Alus manis
merati jajan ya ya jenenge bocah kok suarane kaya ngono tadi apike panganane kuwi yo paling kaya vitamin penting jeneng ora ngira tenan lho Iki bocah omben sing kelas lho iki San. Ombene wis kelas paling ora ya jus avokat. jus avokat vitamin ya paling ora vitamin Iya. C. Lah iya Vitamin. empuke kaya ngono. ora sadot cerewet Lah ngapa? wis dadi wong cilik sing apus-apusi tok Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Lah iya bar kono terus kene, bar kono terus kene kono nah. Mau bar ngendi? mau bar kono Lah iya saiki kene. Monggo. aku arep ngedadang iki ya cupet anganku Ngapa to? Harus bersyukur ya Yu ya. Wong ora ya tugas kok ya. arep boyak wis suwe nggon kula lana Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak nyuwun pengayoman Pak Ya Allah ya Allah. nyuwun pengayoman Ya Allah ya Allah. Mancep niki mancep cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nanti lho kowe nanti. Kowe keluar nanti kok malah disabene dikira wayang. Pedhot. ya ora gah aku arep apusi saiki do rene ayo Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas, tinggi sabetan wayang. Kowe dilem lek dadi sabetan wayang dirogoh anakmu. Ayo. aku wayang wong kok perang dhewe Ora ning wayang wong nang kono kuwi ning kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem kowe. Kowe gelem. Kowe pengen arep roh wayang. gelem yen dalange kono Kowe pengen dirogoh apa digendong? ya rogo ya gendong Nek gendong rene, nek gendong Terserah rene. lah. Rene, nek gendong rene. Yuk tak dudoe musuhe sik. Ya apa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Ndang kono ben Wis omong-omong ana dhewe. Kon Kon nembang suwine ram. Omong-omong ana dhewe. deleng tak. Kok padha ya cangkeme ya? Nggih. Dicium, dicium. togok karo belong Ya, tak karo belong. aku belong Ya. Terus omong. togok apa terus saya sengkuni Bola dewa paling ora. Kok iso bola dewa? bola dewa Bola dewa ilang gapite oke kok. matur le Pak Kok ya antemen ya? Sini apa? Andine masane abote ra ilok-ilok ngalang. Lah ya kaya wesi ya, wesi ya Pak. nang Pak Masyaallah. ayo arep nanti ganti jatahmu yo jatahmu Lah Ora sa ngebal mak buak. Sikile kok sopir. sapa? jatahmu Ndi? Wayah sapa? wayangmu Alah. Wayah sapa? wayahmu Iya ndi. Wayah sapa? wayah jenengan Asem. ayo Iso medhen apa ora? Iso medhen apa ora? Kene. Kene ger ya Allah bocah garing kok disisi adine kepiye to? Ndung tak dung tak ndung tak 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 dung tak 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 Ini malah kaya munyuk. Kaya angkrok. lah jenenge cacine dikutak kan ya joget to Bu Ya totomane cah cilik nangis, kok cah cilik koyo munyuk medhot. Adimu jaluk ngombe juga medhot. Piye to piye ya Allah. Mesti ya Allah. Godot ora iki. Ya Allah. Bocah iki lho. Kono le digotong rene le adimu ya Allah. Mi susu kuwi. Mi susu. Malah bojone kaplak. Ya Allah ya Allah. Iki. Aduh. Udah iki lan. Lah cangkem nih. Mana kene. Beh, anake sapa to kowe iki? Aja nangis, gak pareng nangis. Gak pareng nangis tumbah dolanan ya nak ya. mau kok nangis Gak pareng nangis tumbah dolanan apa nak? Tumbah ngek ngek apa nak? Apa nak?
engkek lho. Engkek ya apa? Engkek. Sing dipencet muni lho. Endi lho? Catune Oh, engkek. katok. Oh, gawe katok. Katok ayo jarene tindak sekolah, mau tindak sekolah. Dung tak. Pinter. Putrane sinten, Le? Guritna. Kelas pinten. Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa, Nak? Nyuntek Nyuntek sapa? Ibu. Wis ora kena dolanan sik. Kene ada penen ku mipisi Pak Guret ku mipisi bapak ku mipisi kene. Antuk eyang tang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya? Kudanganmu ngono kuwi. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngontong-ngontong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk Ngawur. kuwi ngono kuwi. Oh, beda karo kene. Dalang ngompol. Kudangane wong biyen. Dinggo alon-alon. Alon-alon wis ya. Nah, Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, terus lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni neh. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, terus lalenya panjang. Bunyinya Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. iya jajal ya. Gajah binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, lalenya panjang. Kalau berbunyi Kok iso kokok ya lho? gonmu kok. Ngene lho. Piye? Wes ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene mudun. Enak. Nah inu. Sikile kok jepit. Nah inu. Yo, alah kok yo ora mesakne tombok Kaya baku. Kok glundung dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Arep gondelan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wis padha nasang nang kono. Kene mboke tak duduke ben kembar. Teko ndi malek bawa nak ndang kene. Alus manis. Ngono ke kono. Alik iki. bar kene terus kono tengah awakku kok. Tengah kok. Iya. Iso bali rene naik. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki. Lah ya ora to ya terayu. Wis ora usah dicepet karep budal iki piye ora entuk. Ora entuk. Ditukani disuwun Mbak Tari. Ditukani Pak Tukijan. Ngerti titik disuwun Mbak Tari. Ngerti titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun. Kang, Apa? mencete pucuk. Iki kepok. Kudune ki nek pucuk kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni. Iya tak jajal kono. Gareng iki nakal lho. Kembali ke asal. Bar kene terus kono. Monggo. Ya. Iki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. Gajah binatang Yang amat besar, kupingnya lebar, hidungnya panjang, Suaranya Pintar.
Anake sapa le? Anake Lek Tukijan. Alah. Sampeyan nek gedhe pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Ya mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik kewan. Bengi iki to. Samene dadi mantri suntik kewan arep nyuntik sapi rete kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhi kene entek. Kowe nyuntik nyuntik sapi kan malah dikira pedete kok. Kaya kudu ngempeng ya. Ayo terus. Nyanyi. Dite teko aku meneh. Iya, lah nyeblak kono terus kene. Gotong royong. Lho, piye to yo omong ki sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Oh diapusi. Nyanding bisa dadi iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Jajal kowe sepatono. Apik ya. Ya apik ayo. Dendang, dang tak dendang, dendang, dang tak dendang, dendang, dang tak dendang, dendang, dang. Pindo nak gina pengen mimik coba le. Mi apa kok mi sapa? Mi apa? Mi apa sama mi sapa? Kira mi sapa? Mi apa? Ya iki anu ya sakjane mane-man lek enek Mas Uncek Jengleng tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan podang kuning diramane dhisik tayub ya terus mari ngono irama sentere. Senterewe. Iki awakmu gawe iki. Kok iso nggo kuwi? Ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho. Wis gareng ora oleh dowah-owah. Wis wayang ngono kuwi Ya, ciri khas. Ciri khas harus begitulah kok. Iya. Oh, ora nang apa-apane kudu gawe kuwi. Paling urane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah, Remuk meneh. Ya ora kudu manut to. dicopot sandale timbang kejongor ke. Sandale dicepot Ya. senang. Ya Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake Asem dadi aku kok anggap kakangane gurun. Asem ya. Monggo. Ya, Pak Desi. Podang kuning, monggo. Oke, ya. neng omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubah mitrangan ngiter ora krasa esuk manengan Ya. Mas Uncek, Mas Gareng. Yo. Asik sih. Nyumat dia laras. Katur letar notania jaya biru joki
selera. Yen si podang aliut ati kabranan kegancangan tarepet soda kacuman tak seranane mas tanpa katulute ya aduh rusak mas aku bingung aku wedi juga neng kono Lah ngopo? lah minum bokong dul Ora apa kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. mesake kok kesundul bokong kowe iki cepet lek Wes. Kok iso nyepot katut sak lambene. Kok iso angel, kok iso katut sak utune. Hah? Nyapo le kok mangape nyapo? Aku suwe ranggen nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho terusan iso bablas ki lho ya. Lah suwe ra nyakot to. Ya ora tau nyakot to nita kudune sing ati-ati. Tapi ya koyo ngene iki joget tepeane kalah lho. Kandhane kok ya. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kasjaranan. Wah, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Letonge aku. Ya mesti. Nek pintere ganom. Ganom. Senterewe ora nyantol. Mergo kengetanen lek ganongan pinter ya ya. Ora. Alah dialembono kok ya. Dialembono ya. Matur lho, Mbak. Terusan. Iso terusan. Sajake cocok. Gemati. Yo lek Ngerti kancane kemringet kae tisu. Ha kono malah dudani. cetok lah kan perane karo aku mbok karo anak ya tadi ya. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok ambek anu sajake lek duwe unek-unek timbangane mulai dadi utun ya kene dituntun kene ta mumpung ketemu bocah ayu. Nah. Mumpung bocah ayu kita ngerti sapa asmane. Kenalan dhisik. Kok eram. Ya. Ora wis kakak. Rina ngadeg kegeret. Wis sik Rina lho wong si Brahman merkenter kowe. Ya ngono ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum Kandhane kok tenan lho. Jupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ngono ditekoni sik. Mane sinten? Kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya ning alon-alon. Sapa? Nyapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Sempok Namanya? isih wani Namanya? Iki lho wajahe pasuryane iki kono lho. Dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blang. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Ya, pasuryane kan. Jijit. Dijit. Namanya Mbak? Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan Mbak? Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa Terus aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Mosok ngono garangan. Kudu bro. Jinjit. Namanya Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Ya. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimin kok Feli. Feli. Oh Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artinya Asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakane ora ngono kok. lha apa? Yo, ndang ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, ya Ben ketok dhuwur. Dadi ini iso omong-omongan ben kepenak. iso ning angkate koyo arep ngawinke asu. Oh, wong kene ki arep kenalan kok malah koyo dikawinke. Ora. Ngene lho, Mbok. Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Kok iso kawin kasu. Ora ngono. Kudune ngene. Asu ki lak gedhe wong cilik kok. Oh iya.
Iya. Iya. Aku poklenting. Aku poklenting. Jun. Anu, iya. Ya ta digendong gak gelem. Wis ngene ae. Iya, anu juga dingklek lho lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Diganjel pengen rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Iya to kok ngono tok iki. Wong lanang sing duwe tantangan wani. Arep cilik iki wong lanang kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Wah, ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek. Iki wong arep golek warisan, apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong trengginas. Sing terginas. Tok-tokane yo gagah gede dhuwur. Iki engko malah ora seneng. Kesenengane piye? Lah yo malah gila. Ya digandrung. Paling ora tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Pelok nemas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno adum katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kak Mas Gareng coba. Ngene rungokno. Bisa. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. Tintingane urung temu kowe. Dawa ngayu. Nah. Pepujane ngati. Kang boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandangmu wong ayu. Bahagia. Pasal tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe urung ngerti. Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok terandakan rene. Kaya ngene wong nandan. Wong ayu cedhak abang kakang. Alah. Alah. Ngapa Kemekelen bringkil lho. asem. Bojomu kene Masa ya goglok kan ngono to. Iki ganteng rewong wedok digandrongan bahagia. Apa enak digandrong bojone nangis. Yo elek. Ngono lho ndang wedok. karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Apa to Apa to? Boyo, Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, lho. Kok iso telu to? Lho sing loro daging no. Hus, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi? Lho kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Garwanipun Kakang Yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda Karo bojone kok iso ngece ya tegese seneng. orang ngece loh Mas. Entrak Aku padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh dewa. Ora ngono. Ora ngene. Ngene lah kene. Ngene lah. Do dewa. Jawata Jadi dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku
pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Nah, kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes iki. Aku duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit gitu. Enggak. Terus aku duduk mana, Mas? Di sini. Mana? Ini dekul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau patah dilas nanti. Bener. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi. Enggak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walah. Lho aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono sakmono. Kok dadi lokor iki kepiye? Kok iso ngelokor lho. Walah. Lah ya welas. Ono lho. Lah iso. Coba nih, coba. Jajal. Dipangkune. Kuwi masalahe apa coba? Masalahe apa? Walas. Kok iso lho. Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek. Masalahnya apa masalahnya? Cedak cepke reaktif dadi nglokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung gandring. Kuthuk kok. Lah nek selarang gandrung digandrung. Kowe yang digandrung. Walas. Kita jalan-jalan, Mas. Ya. Wale paling di sing lanang nyekel ya begagah sikile sing wedok dicekel astane lah munyer wale ngene lho Ngene lho. Walas sono mring apa Ngono. Kok iso balik sing munyer sing wedok. Coba. Monggo, Mas. Piye to, Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumbang ngono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho, Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho, Mas. Ya aja melek karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya, Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora, Mas. Nek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas Gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas ono mring maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo kono. Heeh. Jeneng anak yo. Walas Ora iso. Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besokan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih, Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho kaya kaendang swaramu ya apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Lindes duel kuwi. Traktor lho. Nah,
lindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Iya ya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cincin. Tanpa prau sasat sarak ing Jolatri nyedak sari Suwantri penjus masuk marai kono kok. Suaranya bagus, wajahnya juga tampan. Makasih lho Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah dia dah? Kok iso fitnah? Ha fitnah. Ya enggak. Sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawang kok sedotan po. Enggak lah. Malah ngaku. Sopo eneke? Upo. Tibane apa to iki? Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbak ana kene. Mriki 3 malam mriki. Teh rene lho. Ya Mbak Teh apa ra sesuk? Gak aku gak batih aku. Dobongi kon keri ning kene kok. Mesake bojoku kok. Nyapa? Apa mesake bojoku? Ora ana sing dolanan. Ya engko tak paranane to. Kegedhen. Ayo terus nang kono ayo, mangga. Mbak Rina badhe ngaturaken menapa? Apa langgame apa Mbak Rina? Monggo. Engko yen awake apa tak kleru. Nyidam Sari? Mbak Rina. Nggih nyidam sari kemawon. Sangka musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Ditambahi ya cek ya. Manut ditambahi karo dulur wedok. Kene anak wedok sing ngidul dhewe. Nggih, ayo Septi. Ayo, monggo. Iki dial Septi. karo Mas Cek. Untuk kenalan lah padha bocah cilik. Kaya cah paut lah jajan. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh, mahasiswa. Dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Pacitan. Jurusan Pacitan iki. Oh, Karawitan nonton. Karawitan. Tak kira kenet bis. Monggo Mbak Rina. Ya. Gema Mustika. Terima kasih Mbak Rina duduk terima kembali. kasih. Ya, matur suwun Mbak Rina untuk Septi. Gak nyapa kok dikukur ki nyapa? Ngopo kok Nyapa kok dikukur nyapa? Oh, enek cahayu gat. Ngopo? Apane sing gatel? Bar nguyuh kok. Lah kok joget-joget kok iso nguyuh. Saiki Ono wong kethek wong nguyuh sak gon-gon. Oh, ketheke gudike duruk. Lah iki saiki gilirane timbalono sapa pilihanmu kono Nah, iki lek tak duda iki. Ren. Ayo tak tuntun ya. Ya. Ayo. Tak dentang tak dong. Mbak Vela jumeneng, monggo. Sepati Mas. Yuk. Mbak Vela. Wis kenal benten awakmu sing Vela, Vela Rosdiana. Kok nyapa malih isin cepet kan barungane ketheke mbok cedhak wong ayu. Ora kok isin, Bu. Nyapa? Aku ngempet.
Lha kok iso Ngempet nyapa? Ababku balik kok. Sore nek bolongane kuliahane kok motor tok lho. Abangmu balik ganti reng ganti. Ora wis kene. Wis Meneng sik. Aja banter. Apa? Brebeke wong turu. Wedak. Wong ayu wedak meneng kene le wedak. Walah adi. Kok Jawane ya mudeng wong ayu. Ngopo? Jadi men padha putih ngono ya. Men padha putih. Jadi wedak. Kene kok rek. ya Allah. Ya Allah. Ben Pela ben seneng Mbak Pela. Mbak Vela kemen jenengan kita kendang gindung gindang gindung dang gindung gindang gindung dang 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 dang. Ya, Udah gandeng. burung kendang gindung gindang gindung dang gindung gindang gindung dang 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 dang. Nah, muga-muga pe ilang bajang sawane karek gelis gedene. Dong dong ni dong dong. Saiki karo Mbak Pela. Iki nek sesuk kaya mentok ya. Kira anu dang. Crit lho. Crit tuh. Ayo kowe iki kan kono sik karo Mbak Pela sik. Malam, Kakak. Malam Tuyul. Ya, makasih. Malam Kamu sapa iki? Tuyul kan? Ya, makasih. Wah, ini berarti koncone iki. Lah Tuyul iso. Selamat malam, Kak. Ya, selamat malam. Berarti ki sundel bolong. Kleru. Sing mundhut basane Tuyul sapa ora basane sundel bolong. Berarti aku kleru Mas Gareng nggih. Kudune aku ora mudeng dhek. Kudune renek wong iki mau. Ya ditakoni sing bener. Dijak nyanyi. Nyanyi yo dhewe kok yo. Iya kono ki nyanyi dhewe. Namanya siapa Mbak Vele? Kamu namanya siapa? Aku Vela. Itu loh saya nanya itu kok. Awakmu lho Lah iya sapa? Aku namanya Feli. Wah, jangan-jangan kita kembar, aku Vela, kamu Feli. Iya, Vela. Dari mana? Felinya gede ya. Apa nih kuwi? Vela dari Bungkal Ponorogo. Bungkal. Feli dari mana? Dari mana-mana. Nyanyi dong Vela, nyanyi. Nyanyi dong Vela, nyanyi dong. Apa? Dino. Vela. Dino aja. Ya. Mau duet sama aku? Atau lagu yang duet aja kita duet gimana? Aku loh. Mau nggak? Mau dong. Apa lagunya? Lah apa? Lah kamu pengennya apa? Aku nggak pengen apa-apa. Anu ya, Katresnan Sejati Oh, ya. iya, boleh. Spesial buat teman dan berdua. Oke. Ini juga tadi spesial buat Pak Tuki Giono. Jajen. Pak Giono sing ana Sukoharjo. Oh ya. Pak Waris Sugiono sing ana Surabaya. Oke, maksudnya ugi kerawan dulur Magetan, Pak Sinten? Trimo Pratama. Oh, Nggih. ya. Iki ugi bengkele wong. Sapa? Mas Sultan Safaat. Bengkele wong. Kok bengkele wong ya? Bengkel sarap. Langsung pijet Ya, sarap teng mriku. katanggo Mas Sultan juga hadir. Monggo Oke. Katresnan Sejati. Oke. Ucap VS Vela Rosdiana. New. Kok iso Ada kemebul. langsung dhewe kok ya. Gema Mustika. Mas Gareng. Nggih. Makasih kembali Mbak Vela. Ayu. Dasare napa? Judulnya cocok karo mantene Mbak Lucia. Nggih, Katresnan Sejati. Kaya manten kekalih. Mbak Putri Rahayu dan Mas Andika Putra. Mbak Putri Sen- Rahayu. Muga Mas tresnanipun Andika. langgeng salaminyo. Amin sakinah mawaddah Warahmah. Giliran selanjutnya podo ayune, podo lencire. Ya. Monggo tasih wonten melih Mbak Ana Aura. Mbak Ana Aura. Ana Aura berpacu dalam melodi musik. Ayo Mas Ucek asik. Asik. Wasik, asik, asik, asik. Asik. Oh hey. Oh ha. Kayak berbol.
ayu anu pedhot dok. Mas Ucek kene ngendi? Dope pedhot. Mas Ucek kene ngendi, Mbak? Anak-anak motone. Cak ayu-ayu dikira to ya. Lah iya Ketularan kowe. Iki nyedak kene. Masya Allah, Mas Ucek ganteng sekali. Ya Allah, salim dulu. Ya, Masya Allah. Tangannya sak monten ya Allah. Ngopo-ngopo. Lah arep kepiye tangane ra semene lho. Dadi jumbuke karo gembunge kok. Napa niku kok gembung? Lah witene gembunge semene lho. Kok tangane gedhi. Lek gembung ki ndas karo sikil ora nek iki jenenge gembung. Iki jenenge awak, ngono lho. Oh, iya awak. Selamat malam Mas Uncek. Selamat malam, Mbak. Sopo mau? Anak Aura. Anak Aura nggih. Anak, oh kana. Anak Aura Mas. Aura. Iya, aura. Nggih. Auranya cukup cemlongor. Terima kasih. Mas Uncek juga ganteng. Makasih. Tapi bohong. Ya makasih. Kudangan Mbak Ana, kudangan. Nggih, dalah. Kudangan. Ati kudang. Nggih. Tak gintung gintang gintung. Tak gintung gintang. Ulu ganteng. Tak ganteng munyer. Sarimen pergi ke pasar. Sarimen pergi ke pasar. Dong nih dong. Kewan itu awet mau. Mas Ucek. Tikus. Mas Ucek. Mamut. Tamungi trimakno Mbak Ana iki suarane manja merayu. Mendesah Mas Ucek. Ngono kok apik to suarane. Dadi wong lanang malih semangat. Ngono. Mbak Anak Aura. Mbak Anak Aura. Dalam. Loh, ya ta? Ya ta? Mboten ngoten niku Mbak Gilani, aku dhewe kilong krungu rasanaku. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya mana Rumahnya saya? mana, Mbak? Sing Rumahnya? Sing mesra. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya di Badekan. Mbak Dekan. Iya. Itu daerah mana ya? Itu daerah sana. Oh iya. Mas Uncek rumahnya mana? Enggak aku bawa. Ya ngaku. Rumahku dari Jawa Tengah. Oh, rumahku dari Jawa Tengah. Oke. Ayo kita nyanyi. Enggak mau ah. Loh, kok nggak mau? Tadi sama Mbak Vela mau loh. Aku udah enggak mampu. Katanya biar kecil tapi kuat. Siapa yang bilang? Gimana sih? Siapa yang bilang? Wong kon romantis kok malah omongan kok cah cilik kok tak makane wedhus. Sing mesra ngono lho, sayang. Kamu sudah punya pacar apa belum? Ngono lho. Wis takok dhewe. Gitu cek dhewe engko. Belum. Udah punya pacar belum? Belum dong. Belum. Mau? Aku Mau. cariin pacar? Nggak mau. Belum terus? Aku maunya sama Mas Uncek. Aku enggak mampu, Dek. Oh, gak tak suruh ngapa-ngapain loh. Aku belum jamu. Ya jamu dhisik to. Biasanya Mas Uncek jamunya apa? Jamu sorengat. Apa itu? Sore tunjuk, bengi semangat. Mau jarene sore diunjuk bengi jengat Gonmu. Saiki ora pati wis. Anu amet sewu ngene ya. Aja. Aja. Lah ngopo? Iki gara-gara ndasku iki disilih ditukne wong liya. Wong iki dadi munyang saumur urip. Tenan. Alah kandhane. Malati kuwi. Munyang munyer ngene saumur urip. Nonton. Alah tenanan. Nonton nyiris delok. Alah aja. Delok. Aja engko paling munyer dhewe. Ora ana buktine. Nggak usah. Jenengan nggak usah pinjem. Sini saya unyerin. Biar munyer sendiri. Karo itu. Wis ganas iki. Terus saya ono. Iya wis kon. Saya ono. Ben nyanyi dhewe ngopo? Ono kelas berat. Gimana kok nggak mau nyanyi sama saya? Saya pengen nyanyi sama jenengan. Lagunya apa? loh. Lagunya mintanya jenengan boleh nyanyi lagi sama saya? Mas Ucek sudah saya. Monggo. Lagunya apa? Lagunya apa? Saya manut jenengan. Anu wis sragen anu ya. Jam 12 napa seragenan apa? Sragenan ae. Nggih. Seraginan.
musiknya enak deh kok musiknya bar iki mulih kok. Awakmu kok iso ngerti? Kok iso ngerti? Aku dhewe dereke Pak Gurit tekan goro-goro to. Aku goleki musiknya adek renek wis mulih kok Mas. Ora masalah, ora masalah. Wis raginan yo ora apa-apa. Musik ya, musik aja. Oke, Mas. Musik aja ya. Ada Deno, ada. Iya, Deno. Oke. Deno aja, Deno. Deno. Kagem kadang-kadang pemuda-pemudi Mas Ujek. Oke ya. Spesial buat dulur-dulur Karang Taruna tetap kompak dan solid. Amin. Bareng Mbak Ana Okana satu Aura. Ana Aura satu tebang Deno. Selamat menikmati manusianya. Jangan nanti saya dikadang orang banyak. Suaranya. Aku nggak mau. Suaranya selamat menikmati. Oke, berpacu dalam melodi.